nglani ati. Mula kowe sing nebus nglani. Kenging menapa kula malah dados kurbanipun nyuwun sewu panjenengan menika sinten? Guna Santo wong Tulungagung. Saka kraton Tulungagung Guna Santo jenengku. Guna Santo, mbok yo diwurungke nggonmu bradat kelawan aku. Aja tok baceke. Saiki aku tak bali ana ing kratonku yo. Kena kowe bali ning kudu nyangoni aku. Apa kuwi sangone iki? Kanggoku kuwi becik mergo aku gelo digawe gelo bapake kuwi kang aran Sasraga. Gurusan, candhaka semene semingkir. Ora bisa. Rawe-rawe lantas, malah kelakon tak candhak sih. Cetha sampean iki mesti nyolong sampean. Mesti maling.
Telu wanita tak colong karepku. Bakal tak wirang-wirangke kanggo nebus dosane wong tuane. Oh, ngaten. Saniki kula sing kula kalih putri niku. Iki telu kok ora kasil piye ya? Lah sampean pripun kok ora kasih? Sumingkir! Apa tak singkir? Kula gelem sumingkir. Nek sampean mboten ganggu kalih putri. Kowe sing sumingkir? Jenengan mawon. Kowe! Sampean. Kowe sing sumingkir. Hei! Kadang kalih. Pancen bener aku pisan kawan kadangku sak koron. Sing nyolong ngene iku mau. Pancen kuwi. Mari ngoten nggo digoleki mawon. Ayo, ngomong pisan tak suwe kene kan. Amarga kanggo nambal rengkane atiku ben ora susah-susah. Penyanyi kok kudu ditambal terus ngoten nggih Kanjeng. Bolong kabeh. Mula laras niki. Wis wong kumamu dak wenehi bondo donya, gelem ora dikatakan. Orang toko sugih kendel bondo wani nyembahani lawan aku sapa? Aku Pangeran Indrakusuma. Pangeran Indrakusuma, Putra saka Kraton Tulungagung. Bali takon suku. Dipati Sosro Dahana Pasir Batang. Wadi. Pangarso ing Kabupaten Pasir Batang. Penane aku ya sagok samar, penane kowe sesembahan koyo.
Supaya kowe wong kutit, pengen nyak wong desit. Kutha. Wong kota nek ora wong desa ora iso urip, Dik. Ora rasa bantah sih. Alah jam papa. Aku ora nuku bojomu. Ning aku sing tutulung bojomu. Umpama ora ana aku menawa kelakon diprawasa dening pawongan. Bupati saka Pasir Batu. Lho, rak bapakku. Dek, tenan piye? Dudu iki sing nuku kowe. Bener Kakang dudu piyayi iki. Brengose kwandel. Heeh. Brengose kwandel. Kuwi wong tuaku. Dadi sing nyolong kowe sing nuku kowe Bupati Pasir Batang. Lho kowe tak tulungi kok paham kelakuane bukan. Lah aku ora yo ora ngerti ya to bapakku temindake kaya ngono Pranala. Wis ro. Ya wis nek Ya, nek ngono aku njaluk ngapura. Lho sampeyan iki sapa, Dek? aku Pangeran Indra Kusuma. Kanjeng Pangeran Indra Kusuma. Lho anak tak tulungi. Ora tepuk Kowe ora matur nuwun karo aku anake digawa karo bocah elek. anak-anake sapa? Dudu. Lho gak iki to. Kresmu lho. Kowe iki bener nek bisa grusu. Lho, tundone keseluruh ya iki. Iki paling Iki dudu bapak Nengki. Nengki warangka ing Kraton Tulungagung. Pepatih iki. Gusti Patih. Patih. Syukur. mboten pasir. Pasir-pasir udil mau botok. Pasir Batang. Pasir. Pasir patih saka Kraton Tulungagung. Duh nggih kula sepuntene. Ini karjo maitan ini. Bapak. Kan Bapak. Omahe kobong. Pak. Mbokmu mati kok kobong. Sibo. Jadi aku sampe dadi wong sugih. Pak. Aku apa melu bayan Rusdi. Lemabang wae, Nduk. Banjir, Pak. Eh? Banjir ora iso liwat. Ora banjir kok, Nduk. Kan orang tuamu. Kula niku mboten mencep ngapalke kula. Kop. Bapak kan. Orang tuamu kan. Aku Nanti sampean mung nggono. aku kilap. Kilap-kilap. Gula kok terus ya, Pak. Kilap iki kalih ono kilap kalih. Sampeyan aja Iku ngomong. lak kilap. Iya kali iki. Laras niki nek ora ketemu Jeng Pangeran Indra Kusuma pun kelakon tetel kawanitane. Karo Pak Ane niki bocah niki. Saking Pasir Batang. Duit entek kok lek sing tak jol tau kok lek. 125 niku lho. Nduk ngapura yo lek aku yo lek. Niki mboro sepuh kula kan. Iki para tuamu. Atus sedo. Terus iki Niki putra saking Pasir Batang. patang nggih. Lah iki Iki bojo kula. anake bojo kula niki. Anake bojone niki niki para tuwa kula. Aku mau tok arani pelangane wong sing duwe watak wis. Kados. Wongko aku ki warangka ing negara Tulungagung. Royo-royo aku goleki pepudenku. Nah kok doning kene dore kecekan ki jane pripun joget. Inggih kula wau wonten perkawis menawi bocah wadon sing jenenge Laras niki niku badhe diprawas. Aku terus takon. Terus Saking Sukodono. Saka Sukodono. Niki kadang-kadang kula. ya tak kabeh. Sandas Saking menika. Pasir. Oh saka Pasir Batang. Niki mboten anak kula. Turan. Ayo Laras do mulai yo. Kleru aku ning kene. Padha ijone. Sampeyan seneng. Lah Jun, perlumu ngopo kok nganti kowe melu wong-wong kene-kene iki?
dados calon besan kula. Sapa calon besanmu? Saking Kadipaten Pasir Batang. Nggih, Sapa Pasir Batang? leres. Iki sapa iki sapa? Sapa sing ngatep aku mau? Sesuk tak gantung. Nuwun sewu sing kula antem niki. Apa? Das kene kene ku antem. Mama wae dicolong karo Yo ngantem baru Piye aturmu piye? Nyolong kowe sapa? Guna Santos. Sing nulungi bocah ana-ana iki. Pateni Guna Santos. Menawi kula sing nulungi niku lho, Mo. Handoko. Andoko. Lah kowe Sing nikah Rama, ojoan. Andono. Iki anakku loro. Andono warit. Kono aku njaluk ngapura. Kang. Nalika semono aku seneng karo bojomu, ning jebule diwelehke karo kahanan. Alah bekecot iki. Ijek wae. Kok kowe dadi omah malah kobong. Dadi aku sandhe omah balik kok siji. Ngaten nggih. Perkawisipun kula mboten ngertos bab menika. Perkarane aku ora ngerti. Keroyo-royo aku lan Ndoromo upati pepundhenku. Iki ngono calon ratu ing tulunganku. Nanging gagar-wigar merga ana perangane Sentana kok ora serujuk, ora liya bapa pamane jeneng pangeran. Pancen menika leres. Kok ngerti kowe? Awit Pangeran Bayu Anggara menika sapekuton kalih kiwa. No! Dadi kowe perangane. Ora sah besan. Utus. Nuwun sewu. Kula salah ning kula pun njaluk ngapura. Bayu Anggara ngiming-imingi yen to bakal dadi ratu ana ing negara Tulungagung. Yen to Bayu Anggara dadi ratu ana ing Tulungagung, Pasir Batang bakal dadi bumi mutiara. Melek. Ning bareng tak rasak-rasake, temenggone kok malah nyolong anakku iki lho. Lah sampeyan kok nyolong bojo kula. Wis. Kok gedhi? Becot-becot iki. Temungi nyolong Anak kula. Pun kula pejahi. Ah, pateni. Nggih. Dadi ora ribet utawa klilit iki sono. Ora liya bapa panene pepundhenku. Pangeran Bayu Anggara. Nek kaisi urip, Wah, bapa bayar. iki wis duwe ngengrengan arep ngejeki negara Tulungan. Ngaten. Lo pepundhenku ya dikunjara. Ngaten. Lo aku njaluk sabiyanmu kabeh. Tumuju menyang Monggo, pendhok. Bro. Gandeng paman sing jumeneng ratu. Sliramu tak ujo njaluk apa wae, Mongko duk nalika semanten ingkang dados Pangeran Hadipati Anom ing Kraton Tulungagung menika kula. Iya, Kedahipun kawibawan ing Tulungagung menika mboten panjenengan ngenggahi nanging kula. ojo kawibawan sing kok jaluk. Liyane wae tak wenehno. Monggo. Panjenengan menika namung badan sajogo. Piye? Tinar bukoke mau. Iki piye iki? Iki piye? Lah menika sampun anjimu iki lho. jebul namung Duracara lan paweka sampeyan panjenengan jlemprengaken dumateng rawang panjenengan bupati saking Pasir Batang. Kanjeng Rama lan Ibu sakmenika wonten ing pakunjaran awit saking panjenengan manut.
Ayah, kita barisan ayah. Pasir Batang Sang Prabu Indranegara niki negari Tulungagung mboten jenggala. Iya, pancen suwene aku mapani Pak sing tak penggalih iki kawulaku. Wah menika lepat panjenengan dasaripun menggalih kawulanipun kok lali kali negarane. Aduh sewu Sudi Prabu. Menawi wonten dumakapipun ora ingkang menika wonten kedadian kula pinten mangsa. Katran reksa umulancang kuwani munjara kadang panjenengan. Jare kula boten trimo. Adike para seputu-seputune niki do kang tahu iki padha nggih. Ning kula ngaturake kelepatan kula menawi topi dana menapa ingkang diputapang kula badhe semua. Rene kowe wong kleru wis njaluk ngapura ya tetep tak ngapura. Ya kabeh iki wis padha kumpul. Ora papan kene ngiras pantes nglaksanani. Anggonku bakal jumenengke putraku si Indra Kesumo. Kowe kabeh pinangka dadi Bisa damel Sinuwun Prabu. Mangke badhe wonten jumenengan. Nggih punden kula nggih putra panjenengan ingkang badhe lenggah di negari Tulungagung. Kandheng kula niku sampun kesel. Menyambut damel dadi patih pun puluhan taun. Oh iya. Mriki kula pawas taruna ingkang gadah kuwasisan. Supados gumantos palengan kula saged jagi ingkang putra mrih kukuh anggenipun ngasta kemudi negari Tulungagung. kaya ngono. Iya maksud apa? Nur kula. Malah pensiun lungguh malah pensiun dari patih. Hei, kene. Kene. Piye iki? Kowe iso malih dadi loro kok sing kene siji. Ayang-ayang. Menika Sinuwun Prabu mugi wonten karmanipun penggalih. Kaneman menika kami sudah pinangka warangka menawi jembengan napa ing negari itu. Kuwi luwih prayoga. Awit kabeh iki mau ngenokke prosesi. Nggih dipun tepangaken nami kula Pranala, kula bojone Laras, kula mantune Dara. Ane wong sing sakit Laras. Aku saiki daro iki wong. Indra Kesumo, saya kira-kira enggal jumeneng. Sambut dengan bareng. Namung tambah pangestu. Pangestu. Menggeng Pranala. Sampun kukuh anggenipun nerangkan jumeneng panjenengan menika pusaka badhe kula paringake dhateng Pranala. Ngeten, monggo. Sampun kula tampi kedahipun kangge hubungan kadang kula Ingsun sampun jumeneng Nalendra ing Kraton Tulungagung. Ing mriki kula badhe tambah jimat asma Prabu Anom Indra Kusumo. dene kula sampun kawisuda minangka pepatih wonten ing Tulungagung. Kula ugi badhe tambah jimat asma. Kesane Radi Mentereng. Dene kula sampun dados Pak Patih niki tetep Bupati. Cocok Bupati. Kula badhe tambah jeneng Patih Setyo Pranala.
Agung wekdal menika sampun saged kapasta. Monggo sedaya kaliputan kita kubur wonten ing Gunung Pangapura. Mugi ing Pasir Batang wonten ing Sukodono, wonten ing Kraton Tulungagung, langkung-langkung wonten ing Desa Keben. Mugi mangke ora ayu cepak rezeki atuh ing wilayah. Kanggo sesanti jaya jaya jaya. Ayatan